wis gawe helm jare bojoku cek tambah serem bojoku tambah suwe tambah ngalem sebab helmku warnane ireng saiki helmku tak cet coklat jare bojoku cek tambah hebat helm tak cangking ketatap lawang saiki helmku bojoke belang namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sapa wis koncone akeh canting jole man paman wong bedang kepalang kalih potong wote potong wote potong wote ta sanggupu dong atine dari mana walang enak rek walang keket menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek locak karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati aye oh iyo aye oh aye wah numplek ya wis kon ngadeg wis seretengan wis kepantasan wis kebeneran karo mangsamu aku enak anak nyanyi anak tembang gawe lagu walang keke kon kok iso brosot metu kon mang lho wis tak kurungi lapo kon kok brosot karo mangsamu petek babon tak mbok kurungi lha kon kok iso metu aku wis kudu arep metu ri lho empeten cok gak kena sebabe kowe brodol rumangsamu apa brodol iki kurang ya apa aku ris aku iki malah nembang tembang lawas jenenge walang keke iya ciptaane Ibu Waljina Waljina apa Waljina goblok oh ciptaane Ibu Waljina kon nyenggaki cok ucok tapi cocokno gendeng dek arek ganteng arek wong gendeng le kurang ya apa kon niku nek gak iso takono nang aku kudu belajar nang awakmu yo iya contohna ya apa au ae au iyo au ae ya iyo ngono ngono cok ya iyo aduh ris sip iya rek masih cocok ya cocok galengan mbok antem geladuk ngene ya au ae au iyo au ae ya iyo sip kalau emang liya ini
Lah lha apa? Golek wong li aku gombol konsumsi remah awak. Ya bapak cek nang nyuntikno kon. Asalah. Lah ngono ya? Iya. Iya iyo iya iyo walangir mabur mbrengeng walang ijo walange putih nek peno seneng lodhe aja mung manggeng dolek ono anti omai aye oh iyo aye oh ae oh ao ae ao iyo ao ae awas awas Ya iya ya iya. kok iso merantak ngono maneh lho kok iso mblakrak ngono omah tak contone wis enak-enak lho cok Iki salah ini. dikandani linga-linga koyo Aku melok ya iso. ka oleh Lah apa gak oleh? kok kon gak iso ngono lho Iso Ris. pisan kan Pisan. ngono ta cok aku kene ngekei contoh guru kok Berarti keduburan. sing bener ngene lho au hae au iyo au hae ya iyo iya iyo Lah aku mang keduburan ya. iku mang kliru Lah ya keduburan. kurang endek Kurang ndek iya. au hae au iyo au hae Ya iya iya iya. lho Dari kendak. masih ndek ya kendeken cok kebacut nek iku Sesuai lah iso sini aku. gak iso minggat Kau oleh melok. nyengkre Gak oleh minggat dagelane Budi Wijaya iku akeh gak cuma kondo mlebu iya gak oleh iya wong arek koclok kok dikon metu mlebu iya nang ngene kuburan Lah nang kuburan iki lho. mlebu kerobongan kono lho Lah ya ngomong nang kuburan, Iya. lha apa nang kuburan? oh pandani wong Kerobongan iki. iya kerobongan Ambek sapa? ambek Pak Lurah ya Pak Lurah gelem. Pak. iya Ayo Pak Lurah melok aku Pak Lurah. Kok gak gelem Pak Lurah goblok. mlebu cari ayo lho wong lagu enak tiba ketemu cok kok mesti bejat kabeh iya iyo ali tinumpang kasur ngaile ngono larang regane aja lali lho Mas pahlawan sing gugur ngaile ngono jasa-jasane aye oh iyo aye ao iyo ao hae metu awas kon lho lah iku lha apa bluwak kok kono-kono iku lho kudu sapa lho Ucok kon malah takon mlebu kerobongan lha apa kon kluthus nang gone nonton-nonton iku suaramu lho gak bener gak pas ya kancamu iku lha iku lho kate nang ndi cok ngawur kon
Kon kenal tak karo wong iku? Kok ora dilogoi. Kok nek moncrot ya apa kon? Kon malah kon mlebu kerobongan. Apa? Arek dawar iku. Arek dawar blok. Bogel. Ojo nyandak kanca kon malah kon mlebu oleh saweran rek. Oh, iku tanggoku iku segodo iku. Tanggoku. Lah iya. Alah. Kon mal. Kate nang ndi kon iku? Iso kaya wong luru rosokan. Lho gayo tem. Iku lho kate dolek rosokan ta kate nang ndi? Lho. Beladap. Munggah kene lho. Dagelan kok campur-campur wong nonton sih. Kok iso gak apa-apa lho. Iko jare bebekmu iki ya bebekmu. Oh, bebekmu akeh. Arek kok kucluk. Munggah kok. Lho kene lho. Saiki oleh. Oh, dagelan purik. Aku bokon modal. Lah iya, takon modal karepku nang rombongan. Lah kok gembel-gembel wong nonton iku. Wis karepku sing nek gak oleh kok. Oh, dagelan kok purik modal teko panggung. Mayet. Bongko kon. Awak dibanting-banting. Karo PC akeh goblok. Ojo ngono, Cak. Kon niku ngomongmu mencla-mencle. Oh, mencla-mencle iku lho. Aku mang melok gak oleh saiki mbok kongkon mudhun. Aku gembul bebek-bebekku mbok ura-ura. Tak karep tak karepno iku kon mudhun mlebu rombongan jen digandeni arek-arek sing iso. Karepku ngono. Lah apa wong arek tambah luwe gak iso ambek aku gak gakno. Arek-arek iki. Iya. Kateru aku, Cok. Kateru. Karepku tak kon mlebu lah apa kon ngulung-ngulung nang nonton iku. Lho aku runu-runu ta. Iya sampe kon disawer. Disawer to kon iku mau. Mbok ya bae emang. Tapi mek wong situ gak mensyukuri kon paringane. Iku ngono paringane Gusti liwat wong segodo iku tanggoku. Ngono iku gak omongno Ris. Iya. Wong sedekah iku ibarate umpama ngekeki tangan tengen, tangan kiwa gak oleh ro. Gak oleh ro. Tapi lek gak ro ya kebacut ngono lho. Kocok kok dagelan sampai disawer iku isin-isine. Lah isin lha apa? Iku saru, Cok. Sarune nggo endi? Tabu ngono iku. Tabune nggo endi? Kon malah disawer. Iya. Aku jalukno pisan, Cok. Wis dikai. Lambemu. Lah apa kon montor ndok omahe lho akeh. Montormu? Montore tangga. Iyalah. Wong niate gak gablek. Alhamdulillah. Iya. Bengi iki awak dhewe main nggo desa Puting, Bliung, Mukawur. Puting iku bahaya lek digandengi Bliung. Iya. Dusun apa desa? Dusun. Lah ya dusun desa. Lambemu kok mencel-mencel ya Cok joget tadi dagelan kok, Cok. Lho, dusun Puting. Lah ya dusun Puting desa Sembung. Gak sida bahaya mergo nanggap Lodro Budi Wijaya. Oh ngono ya. Umpama bahaya gak aja gak apa aja ewu. Iya apa? Golek umpama angin Puting Bliung del robo kabeh. Ayo ngetan titik nang desa Sembung kok disembung dadi wutuh maneh. Kon kok pinter ngono sih, Cok. Aki kadang ya pinter, kadang ya goblok. Anake sapa, Cok? Ane Wak Polo Asror ya. Kon ane Wak Polo Asror. Iya. Ndi wong? Pak Polo, halo. Ndi Pak Polo? Oh, Pak Polo kok halo gak sopan kon. Kosok kancamu lho kepethuk nang ndi? Lho, kancaku sekolah Asror iku kok. Gulane. Lho, kandhane arek sekolah biyen aku SMA kene. Nah, SMA kene. Aku gak sekolah, aku angon wedhus. Mang jare sekolah saiki angon wedhus. Lho kandhane kok. Dan alhamdulillah masyarakat Dusun Puting guyub rukun nglaksanakno sedekah bumi. Ibarate mbancaki dusune supaya ada caka balak lan bilai. Ide rezeki lan barokah Gusti. Amin. Amin Pak Polo ya. Amin Pak Polo. Kok karo sing amin. Lah ya montak mantu tok ae. Iki gak nonton awakmu nonton iku lho, Cok. Nonton sapa? Iku lho.
delok dagelane delok apik. Alah, kok kate kok wis patuk. Goro aku garing kok. Ngombe. Ngombe apa? Ngombe aki. Aki kakekmu kuwi. Masyarakate guyub rukun ambek panitiane. Sayek kopro ya bebarengan bangun desa. Panitiane mang ketua panitiane jenenge Mas Roni. Iya ya wonge berbudi bawa leksana. Kepala dusune Bapak Muhammad Asrori Abdullah. Iya ya dasare wonge ganteng, Cok. Sore mlebu nang rombongan ris. Lho, iku mang mlebu nang rombongan. Mlebu nang rombongan. Pak Polo Asrori. Aku terus ngene, madosi sinten madosi sing namine Ucok. Ya. Kula Pak. Ya. Sampeyan Pak Polo nggih, ngono aku. Lho, sampeyan mboten sambutan, Pak. Mboten mbah umput kathah sambutane jare ngono. Kono ngomong apa? Aku ngomong Pak Polo Asrori. Ya, Pak Polo Asrori mang mlebu nang Mlebu golek. Pundi sing namine Ucok? Kula Pak ngono. Lho sampeyan Pak Polo? Nggih, ngono aku. Nyile lambemu. Lah lapo? Tak icak-icak nduk. Lah lapo mbok icak-icak? Ngomong kok gak karu-karuan. Lho, ajane aku ngomong Pak Polo Asrori kok. Pak Polo Asrori ku makan mlebu gerobongan dolek awakmu. Golek pundi sing namine Pak Ucok? Sing namine Pak Ucok. Kula Pak, jare ngono Pak Polo. Lho sampeyan Pak Polo? Nggih Pak, ngono aku. Arek iki yo apa rek? Sampeyan mboten sambutan Pak, mboten. Awan maupun kata sambutan ngono aku. Sing sambutan iku Pak Polo lah Lah iya Pak sambutan Polo. iku. Pak Polo Asrori sing sambutan iku. Lah iya mlebu goleki aku. Kon niku wong ngomong iku ajine diri ana ing lati, ajine raga saka busana. Wong nek kepengin diajeni, kepengin disopani wong, ngomongmu iku toton, tata basamu iku toton. Tata basa digunakno. Diterapno tata kramamu iku terapno nang gone Pak Nggih, Polo. Pak Polo tata krama sampean nggih ya. Si tata krama iku awakmu blok. Nggih. Lho iya Ris, wong memang ngomong ngono. Sing tata krama iku awakmu goblok ngono. Lho, Pak Polo Asrorine iku sing golek awakmu. Lho lah iya Pak Polo mang ngomong, sing goleki awakmu iku Pak Polo ngomong ngono kok. Kok malah gendeng sih, Cok? Ya sajoke kumpul awakmu iki. Kok malah koclok. Lho wong iya ngomong ngono Ris. Kon kok boleh koclok nggih ngono aku. Sing koclok lho awakmu, Cok. Lah ya wong iya ngomong ngono. Sing koclok iki awakmu ngono Ris. Ebo. Lho, ini tak kandhani, tak kandhani. Apa? Lho wong memang ngomong ngono ya. Mbah ngono aku. Tak jelongop-jelongop nang kene kok. Masalah wong iya ngomong ngono Ris. Kok tak jelongop nang ngono. Omonganmu lho kliru, Cok. Iya wong iya ngomong ngono. Le omonganmu lho kliru ngono wong iya. Arek kok mari sampel ngene sih. Masalah wong iya ngomong ngono Ris. Le kon kok malih sampel ngono wong. Iki lho kapan teke, Cok? Lho wong iya ngomong ngono. Iki ku lho kapan teh? Mlesuk Pak ngono aku. Le Ris. Wong memang yo ngono yo golong-golong iki. Kok melok golong-golong iku? Kok aku geblak-geblak kok melok golong-golong? Le wong iya ngomong ngono. Lapo kon melok golong-golong? Lapo kon melok geblak-geblak ngono? Nggih ta Pak Polo, sampeyan kok ngomong ngoten ta? Enggak ngono lho. Iya wong iya ngono. Nggih ta Pak Polo, sampeyan melok ngomong ngoten ta? Lah aku lho takon ambek Pak Polo. Lah iya, wong iya ngomong ngono. Lho aku takon nang Pak Polo ngomong ngono wong memang. Aku lho gak ngomong ambek awakmu iki mau. Masalah wong iya ngomong ngono Ris. Aku lho gak ngomong ambek awakmu ngono, Mang. Hei, Mesti emosi ambek kancane. Aja ngono ta Ris. wong dituturi kancane. Basamu ku toton ngomong ambek wong kene sopan. Masalah Ris wong iya ngomong. Lek ngomong ambek kancamu basamu toton. Ngomongke ngomong ngono. Iki lho kapan putuse iki? Lah masalah Ris. Wong iya ngomong ngono, Dek. Lek kene kapan putuse jare ngono. Omonganmu lho gak ono alang ujure, Cok. Le wong iya ngomong ngono. Le omonganmu lho gak ono ala ujure ngono. Mbok lapo wong iya ngomong. Mbok. Lho, le wong iya ngomong ngono wae ludruk-ludruk ana dhewe jare ngono. Kapan bujare iki kok kapan? Le wong iya takok ngono. Le kapan bujare? Menesuk, Pak, ngono aku. Oh, tambah sampel ngene sih, Cok. Le wong iya ngomong kuwi. Ngomong ya apa? Le tambah sampel jare ngono. Ayo. Le wonge wonge padha kaya ngono. wonge gak gegem. Tetek rak jotos lambemu kok. Ngono kok ngomong ambek Pak Polo kok gak sopan babar pisan. Endi sih Pak Polo? Wong Pak Polo iki gak ngetok kok kongon sopan. Lah wong gak hadir karo apa Pak Polo iki. Pak Polo asli sing kuwi Mboten rawuh.
kok dibedil nyonyor kon. Kancaku, tentara iku kancaku kabeh. Kon niku ngomong ambek Pak Polo kok gak. Lah ya sing ndi, Pak Polo? Karawo koyoke. Boten. Boten rawuh. Boten rawuh. Waduh ya meneng ae ketemu. Padahal aku mburi yang kumpul aku nyumet mercon. Lah kan majane ditemoni. Nyumet mercon lho mburi kon manggo. Oh niku ngomong ambek Apolo lho, adik wong isih enom, sing topen ijo iku to. Iya. Wong isih enom ndeng ganteng. Wah ganteng apa wong kaya ngono kok ganteng. Ya ganteng Apolo timbangane awakmu. Ayo gen ganteng aku ayo. Apane? Lah ya praene kaya. Lho, kon tak takon ono wong kene gak isin kon. Lah wong kene wis ora kabeh antara Polos Asrori ambek Ucok ya jalan ganteng Ucok sih. Lho temen takon. Lah takono wong. Tak takono ono to. Gak isin kon. Lah apa isin kamu to? Temen kon. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo nggih. Sampean jawab sportif dan serentak. Ucok niki elek napa ganteng? Krungu kon. Kon krungu aku kupingmu ro dhewe akon. Kon kuping tak gedhe kon. Makane wong iku sing sadar diri ro krungu wong suarane wong-wong semerempak ngene ku. Wong arek iki dublek kae. Arek iki. Aku sing genah. Oh, ku kecepetan takonku. Kurang kalem. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo. Sampeyan jawab. Sampeyan jawab. Ucok niki elek napa ganteng? Roh kon. Iku lah pendukung tak takok dhewe. Sing ngene sampeyan jawab. Takono. Sampeyan jawab nggih. Sing kok arep jawab kabeh tak takok ya. Jawabun lo. Oh, dituk jempol kon. Takono nek kon kurang. Dulur-dulur, kula niki ganteng napa elek? Ancung iki. Minggat to. Wong nang to kok pisui sih, Cok. Aku ora misui. Aku kok jengkel. Tapi umpama wong-wong ngomong aku ganteng berarti katarak. Iya. Berarti katarak ngomong awakmu ganteng. Kok potongane kaya ngene kok diarani ganteng. Lah wong bojoku mutah-mutah wasno aku. Lho wong bojone kok wis elek, ireng sak gusi-gusine. Kok oleh bojo Ucok. Pas aku bojoku jaran aku sak gusi-gusine. Bojomu kowe pitik cemani. Aku iki mau wangkel ambek awakmu. Kon mangkel apa mbak Kon aku? jare ngenyek aku. Sik ngendi? Winginane dawa. Walah winginane ta apa? Aku sik kurang lega durung iso ngalahno awakmu. Gek termasuk gek dendam ambek aku. Iya. Sak karepmu Dik ngejawab apa kon? Ditentokno nang ngene sak dina iki. Iya ya apa karepmu? Nutupno sing winginane. Dalam badeane iki. Iya. Lah wong bapakmu matine mergo badhe aku kok kon nganti nantang badhe ambek aku. Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane, Cok. Sembarang. Sing penting badeane ana totoane. Temen ta kon? Iya. Totoan dhuwit. Kalau ku goblok kok, duit itu ibarat totoan duit itu ibaratnya judi dilarang agama dan negara. Kalau lek judi ditangkap polisi dihukum goblok. Iya ya, karo mana duit di mana kok duit? Totoan bojo. Temen ta kon? Iya. Totoan bojo. Bojo ya. Dadi. Nek kon sing kalah bojo. Hah? Lek aku sing kalah, bojoku mbapakno. Bojoku mbok pek. Iya. Lek aku sing menang, aku cek dipek bojomu. Dadi Dil ya. Cocok wis. Dadi temenan. Beres kok dhisik Ris. Balenono Dik. Totoane badhe ana. Balenono badheane balik iku. Totoane balik. Masalah kon sing kurang jelas. Badean totoane bojo dengan catatan. Ya apa? Nek kon kalah bojomu tak pek. Lek aku menang, aku cek dipek bojomu. Lah ngono baru bener goblok. Bener ya? Nih, sik Ris. Iya bener kok keliru. Apa maneh? Balenono totoane ya apa Ris? Kon niku gak ngrungokno belas ya, Cok. Badean totoane bojo dengan catatan. Iya. Nek kon kalah, bojomu tak pek. Lek aku menang, aku jadi pek bojomu. Lah iki Ris, kon menang kalah nyirik goblok. Enak kon menang bojoku mbok gawa. Lek kon kalah kon dipek bojoku. Aku lak ngene. Wis ngene ae, ngiras-ngiras gaya olahraga. Totoan gendongan. Gampang. Surabaya Malang. Hah? Surabaya Malang. Numpak bis ae Ris. Lah Surabaya Malang aku nggene kon tutuk kono ping gloso aku. Gak yo, teko kene ku. Kene. Ngono wae. Gendongan yo, ayo badean. Telu wedang. Iya, wis gak sembarang sak karepe wis. Badean temen yo. Iya. Ndok apa sing paling enak? Ndok PT Horen. Salah. Ndok bebek. Oh, kolesterol iki. Ndok banyak. Oh, tambah nemen. Katok. Lho ngono tak wis
Wis kalah. Tak balik ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Ndok dikukur. Lho nek para esuk ala kowe enake rek. Ayo. Lho ala pemoran ndok gendong aku lah. Ini ya. Wabote cok awakmu cok. Abot matamu aku sing gendong ya abot. Ayo saiki maneh? Maneh. Pencolot sikile papat apa? Kodhok. Salah. Apa? Betindang. Lho betindang e. Pegel ari. Apa pegel? Pegel matamu aku sing gendong kok kok pegel. Ayo. Pencolot sikile papat apa? Betindang. Salah. Apa? Percil. Lho kalah mbek percil mana? Aku gendong ping 3 pisan. Oh, nggih. Apa nggih? Kecelakaan aku. Oh, nggih, kula tak rawuh riyen. Lah nanti kan Timbal Pak Lurah. Lah apa Pak Lurah? Padahal ditutuk meneh esuk ae. Bukan kendeng. Le tak tunjuk bosok kon. Wayahe gendong alasan Pak Lurah. Kene tak badhe. Yo. Nyambe. Lho iya nyambe mata. Wong kene durung badhe ya nyambe. PT. Dorong. Durung kabeh wis. Alah. Ayo. Pencolot sing le papat apa? Percil. Salah. Apa? Kintel. Oh, Ayo, anak iki gendong. Wah, bocok awakmu cok. Matakmu ngono. Lah apa? Gendongmu ku lho salah. Kok iso salah? Lah sing bener ya apa? Ngene lho gendong lah. Aku mau salah ya. Salah. Sing bener berarti ya apa? Yo ngene. Yo sepurane. Ya apa aku mau? Aku sing kelku mbok seret ngene. Yo ngene. Lah pokok kok lingak-lingok. Ayo terus. Kurang loro. Madhei maneh aku. Yo. Pencolot sikile papat apa? Betindang. Salah. Apa? Kodhok. Oh, kodhok. Wis gak. Lah Bapakne di rumah. Gendong sak katoke. Lho, temen aku. Iya. Gendong sak katok lho ya. Iya. Badan saiki. Iya badan dhisik ayo. Kewan apa sing gak oleh mlebu pom bensin? Kewan. Pedus. Salah. Tak pedus oleh. Jalan. Salah. Ulo. Ra iso. Katok. Kodhok. Lho kok iso kodhok lho. Lah nek mlebu padha ngorek iku. Nek dikorek lah kobong. Oh, iki kobong ya. Ayo. Sak katok iki ya. Wis katok, Riz. Durung. Durung kan, Riz. Riz wis pegel. Lho kapan pegele kan? Riz wis pegel. Durung. Kowe lampun durung. Lah, rong dino lak gorong ae ganti aku. Ayo. Kewan apa sing gak duwe sikil? Kodhok. Salah. Ula. Salah. Uler. Salah. Nyambe. Salah. Cacing. Salah. Katok gak iso. Kewan apa sing gak ono sikile? Apa? Wah, aku dhewe yo gak ero kok adake. Ayo, katoke. Wis katok. Ya, Oh, wegel. Wis katok, Cok. dan curi. Lewat yo kan. Gendong sak pegele mang lho. Lah wis pegel wis katok ya aku. Ngene lho, Nis. Lho yo apa to, Cok? Gendong sak katoke kaya aku mang. Lho. Wis katok, Ris. Oh, ya durung, Cok. Durung lah yo ngene. Ris wis pegel. Durung. Lho lah yo ngono wis. Ris wis pegel. Durung. Bakal bongko bandak.
Aku kok dongakno bongko sih. Aja kakek ngomong. Oh iya, apa? Saiki yo budal ame taji ndelok taji geger. Oh, delok taji geger. Ayo ambek bojone. Ayo. Budal.
sayang. Sayang. Ya. Wong wedok nek disayangi gak gelem. Terus aku kok nyeluk piye? Sik, aku takok. Terus dengaran sampean kok mulih. Wis entek, kondol. Apa kok ngono? Kok mesti gak boleh aku. Tunggal. Sik aku takok. Takono tak jawab. Wis entek donyamu, wis entek dhuwitmu. Mulih. Hah? Ngomong. Aku kok jere ngomong mau lanang kakean cocot. Meneng aku kok tunyu. Terus apa ya apa? Kan aku takok. Wis entek ta donyamu, dhuwitmu wis entek kon eling omah. Lho. Ya apa iki rek? Aku gak mulih ki usaha. Arek-arek aku iki bojomu. Bengi iki aku bojomu. Aku bojomu Ji. Aduh. Gunungnya diantemno iki. Kacau. Ngene lho sayang, ngene sayang. Sayang ngene lho. Apa sebabnya yangmu gak mulih? Sebab yangmu ki usaha bekerja untuk wanita. Kan begitu. Sik bekerja untuk wanita. Lah wanita iki bojomu apa wanita lain? Loh. Ya wanita. Lah bojo. Bojo. Iku mau ngomong apa? Lah jare lamuk. Iku mau ngomong apa? Ya jare lamuk. Wis tuwek, Kok sapa tuwek? Kon Aku. Ya. Loh, tuwek wonge. Loh, biasa jatos. wis tuwek belajar. Isuk melek moto iku nang sawah ta ya apa? Ngeterno putune ta ya apa? Ora nang wedokan enek rondo anyaran gopo kaya petik katene ngendok. Bapak gak ngono. Ngene lho. Ketane nang kene. Ngono ne piye? Nek gale ngene ya ngono. Ngene lho sayang. Napa? Saya ini bekerja banting tulang untuk istri saya. Nek aku oleh kaya klumpukno. Terus? Nek klumpuk ndok dinggone aku kepen ero. Terus? Nek ero tak gawa, tak gawe gelek purel. Ayo. Loro lho ya iki. Loro iki. Loro iki. Loro iki. Kok bolak-balik kok kurang lho. Ancuk. Jang-jangi tambah kene. Lungguh. Ora usah mbok kongkon. Telunggu aku. Lungguh. Tambah tuwek kok tambah gatolno intil-intil. Ya kenapa? Intil-intil. Endi? Nek aku ra ndok ngono. Lho ndi? Ndel. Lho ndi? Rene. Kacau. Ini. Ya kene nek ana karo hukum. Awakmu kene. Awakmu kene. Aku kene. Ya. Nah, terus piye kate ngomong apa? Jare wali nek kawinan kok. Kate ngomong apa? Ngene lho. Kate ngrondeng apa maneh? Sak ngene. Sawah karek banun 100. Ya, dolen noyotan. Terus? Dol taunan iki lho. Apa? Ya tak kene bondo. Lah ge bondo iki bondo apa tak takoni? Ya bondo nyambut gawe kok. Bolak-balik kok bondo nyambut gawe wis entek. Lah karek 50 kok dolen taunan. Tak kene bondo aku lak wedhus. Lah wong kon iku lho. Mbok belajar mblantik iku lho. Wis enak paribasane. Blantik ilang mulih karo pecute ya kon iku. Entene sing gare pecute kantil kok. Gare pecute ilang gak nggo petut. Kowe kurang. Bondone mbok iku sing kok utange lho kurang ta? Ah, aja buka rahasia. Kok gak buka rahasia itu kenyataane. Kenyataan apa? Awakmu mulih gak tau bawa kaya mesti ngentekno kaya.
tayo. Kurang enak cocotmu tak ingoni. Nih. Nyotot no. Gancene lambemu anggere cokor jeglak kae. Jeglak kurang apa? Sik, Kok nada kok keliru. lho, kliru piye? Wah, kok kondangan asem ya tado. Asem lu sak uwet di belek lu kabeh cek aku ngincer-ngincer. Lho, kan namanya jangan asem. Namanya kan jangan asem. Baju lu mbok jajan bening. Lho ya wis kan, jangan bening. Masih takokno wong wedok sakmene kae. Jangan bening iku apa? Banyu digodhog iku bening. Oh, kene kon sampel. Lah banyu godhog bening. Wong lanang cerewet mbadok karo mbadok. Tunggale wingi sapa? Dek, bojoku modele lek kanthi ngongkon. Masak iku lho apa asem-asem kepiting. Yo ta, Gak? Heeh. Lah aku buka Mbak Google. Jarene lek mari godhog banyu pitinge di cekurna panci. Heeh. Lah ya wis bener. Iya weh bener banyune adem. Pitinge Pitinge tak kok cekono. jeblek tak tangan sing nyopet lambeku ya. Mamula wedok kaya belajar. Terus biyen kula aja dadi kaugum, takok mbahe biyen. Apa Lah, iki? nek kelan iki apa adune? Terus? Lah, nek kelan iki apa adune? Ora kok kaya awakku. Lah kula apa? Aku saiki iku kan yo ikut ibu-ibu zaman sekarang. Gak iso masak, buka Mbak Google. Karo Surabaya buka Google. Lho. Aku kan yo anut. Karo suruh, buka Google. Suruh iku panganan apa? Suruh panganan apa karo? Takane gojan lho. Oh, rogu. Napa? Cocok. Cocok. Ya boy, cocok-cocok kok ngancene si esmu. Ya iyalah. Monggo. Aduh ayam. Aku tindakan matur. Cangkem cakut mingkem. Iya. Panas iki. Iki panas iki. Ngerti ya? Kok nek gak kepengin tak pateni dina iki ngomong Ji. Musuh. Ayo. Aja ngangkat ngawati kon. Kang Jorakon rene sama tadi bojo sampean kok mewah. Iya, Jadi bojo sampean mati sampe bedet, Mas. Apa Ji? jabuti. Pinter wedokmu nyusul wayahe Banyoni. Lah wong aku enek pirang taun gak kok Banyoni. Gak terus. Tambah sawah. Aduh. Hei, kok sing ngene lho.
Sawah kok banyoni. Sawah kabar. Kon bendina tak banyoni. Masa gak krasa, ayo ganti. Alah gak enak, Mas. Tadi. Aku. Gak enak. Gak enak enak wekku ya. Enak. Kose sayang. Tak junungno. Iki tak junungno. Pak polisi. Pak, tolong Pak. Tolong Pak. Tolong Pak, berdiri iki Pak. Tolong Pak. Ada perlu kuat Pak. Sini Pak. Sini Pak. Berdiri lah ayo. Sapa? Iki gorohku. Goroh. Tak kaya aku ya ya. Ayu aku. Ya jelas lah. Ada air mata, apa yang tak terus lo kacau. Ayo, terus no. Lek gak tak angkat lo gebok iku kon. Kuat takon. Kuat. Halo. Oh, tuk. Jangan lah kon. Menit layak apa ni? Ini dinanya apa ya? Kok nyolok-nyolok yang aku bojomu. Itu yang bodoh. Masalahnya kayak mulai ya. Kayak mulai. Oh, anakmu. Lagi. Lagi. Hei. Anake. Ah ngono. Ngene apa? Kurang nengayang, kurang. Aja, Pak. Kotoku dicupol. Ngene ya. Lho, anake Jodono. Wala awayu. Jodono. Kapan gue apa? Gak duwe, cuma tambah pirang tahun. Menunggu. Tambah pirang tahun. Oh, tapi anak. Anak dulu deh anak. Ayo ngomong. Sampeyan kepengen ro ta anakku? Yo. Ayu iki. Ya, Drai. Anake Mas Taji. Drai. Sampeyan kan duwe anak sih. Lah wong anak bener koyo gerak. Loh, anakku kesetrum. Kesangsang kabel seru. Pantes nek anake tadi irunge koyo sadel. Hei, arek iki. Kono berem penganiayaan arek. Babak Aku lapor polisi. lapor. Hah? Pak, niki lapor. Wong kocok. Lapor. Sayang nak ya. Ibumu kualan sak berbledek meneh. Sayang. Yomi lah, Yomi. Mi kan. Yomi. Bukan. Sut. Warek nak, warek. Kok iki. Ini. Kayak mulai ya. Ayo ngomong apa? Ngomong apa? Iki sapa jelangno? Ojo yang iku gatep nek iku. Gagak rotak iku. Nek ngono tak lali ta. Apa ya? Aku wis kangen lho ya. Apa cepet ah.
Apa aku gelen? Pilih sing ndi? Iki apa iki? Alah, alah. Ayo. Jelasno sapa iku? Hei. Ngene. Yo aku takok. Iya Mas Tajin, apa? Awakmu sampe kejadian kaya ngene piye ceritane? Kan aku gendaan sampean. Ngomong apa? Modalmu katene iku. Gile badok camplokan tapuki. Tak ceritani kene yo. Kene. Kene, gedak kene. Kene, gedak kene. Lho, aku layo. Kene. Aku takok lho ya. Peramu duduk di akal kene ku piye? Ceritane. Aku kepengen terus sampean lu gak tau tukaran sama Mas Tajin. Oh, dadi awakmu kepen ro tukaranku. Iya. Apa? Wis ana. Wis ta? Ora. Durung. Apa? Mata kena. Iki lho, iki lho. Kapok. Kacau musuh kacu. Ceritane. Lama. Rame ludruke iki, Mang. Rame lu juga kene diantem piye? Alah kok gak kentek ae kok. Makane piye? Kentek ta iku mau? Wah, sandal atos. Kamu paling yo. Iya, iki mang aku sing ngongkon pancene. Aku duwe ide ngene iki perkara mangkel ambek peno, Cak Ji. Apa? Lah perkara aku utang gak peno kei. Malah peno isine-isino, Aku duwe ide kaya ngene, supaya nyadarno peno. Lah kon ganteng kok sampe utang keliru. Pancene kepepet are. Kepepet apa, Bu? Mangmulo, wong urip ya. Aja kate gawe jione masyarakat. Harus masyarakat ditengano. Piye ceritane tenang masyarakat? Ya, Kayak apa? ono duit. Lah iya aku njaluk peno iki. Jual peno, Oh, ya, rumah sama ayo. iki. Bang, Wis urusanmu ambek Aris. Nah. Iki tak jake boleh. dan boleh hei, saya rukune ya. Hei, tak kawine. Alah, koyo sing ngetek kan anu. Iki aku nyadarno peno, Cak Ji. Iya. Pirang tahun peno bebojoan kok gak tau geger. Oh, Ngono lho. tanyalamu karo gegerku. Iya, kepengin ngerteni ngono lho. Ya, Ya, ben aja ngono. ya sepurane, Cak. Ditakoni, sorosine piye, Pak Iya. Haji? Eh. Kok sampe kok rukun gak ngono? Iya, aja sedih-sedih. Aja rame-rame. Apa? Saiki Budi Wijaya main. Nanti Lho nek nggone Puting, dusun Puting, Desa Sembung. Gawe lakon apik ya. lakon apa? Lakone sawung galing. Ayo bebarengan untuk merono. Ayo. Ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo.